donya yen wis ditimongso manusa tan bakalan bisa endo pangkat derajat jodoh pati rejeki wis diatur Gusti Kang Maha Suci tumrape manusa saderma nglampahi apa kang wis dadi pasti ning Gusti tan bisa maju mundur nadyan semenit iki wis kodrate sing gawe langit lagu uripno alam donya kudu ati-ati lan waspada apa kang bakal mbok tindakno bejo cilaka bakal mbok tampa surga neraka kuwi nyata iki aja mbok anggap cerita neraka papan wong kang durhaka surga papane muslim sedaya donya yen wis ditimongso manusa tan bakalan bisa endo pangkat derajat jodoh pati rejeki wis diatur Gusti Kang Maha Suci tumrape manusa saderma nglampahi apa kang wis dadi pasti ning Gusti tan bisa maju mundur nadyan semenit iki wis kodrate sing gawe langit ati-ati lan waspada apa kang bakal mbok tindakno bejo cilaka bakal mbok tampa surga neraka kuwi nyata iki aja mbok anggap cerita neraka papan wong kang durhaka surga papane muslim sedaya yen wis ditimongso manusa tan bakalan bisa endo pangkat derajat jodoh pati rejeki wis diatur Gusti Kang Maha Suci tumrape manusa saderma nglampahi apa kang wis dadi pasti ning Gusti tan bisa maju mundur nadyan semenit iki wis kodrate sing gawe langit ati-ati lan waspada apa kang bakal mbok tindakno bejo cilaka bakal mbok tampa surga neraka kuwi nyata iki aja mbok anggap cerita neraka papan wong kang durhaka surga papane